gua ning dhuwur. Aduh. Apa? Mantan gua ning dhuwur. Tekan kene mburi. Iya.
boleh, Pak. Tak nangis. Apa lamu kuwi? Aku dorong bar. Nyantol ning anu bare. Lampu-lampune pecah. Jun. Perhatian. Kowe estung, Gus. Rene aja ning kono ae kademen po. Lah aku kuwi sik hawane adem. Kabeh ning kene komplit. Lah apa kok dudel suwenep lho. Lah kowe kuwi dipirsani wong sakmene mbane lho ya. Lah iki ora mirsani iki ngopi ya. Karo nampa goreng ngopi, ngomong anake, ngomong bojone, ngomong pacare. Lah aku suwenep, Mbak. Ketemu mantan. Oh iya, aku suwenep gini. Lah kowe makane dojo kulino ngono kuwi. Kulino apa iki lek dalam acara destrek. Destrek. Acarane kuwi ya boleh carane motor-motoran. Ha. Rong stak struk. Weng nyepaki apa rong apa? Rong snack. Apa snack? Ya pikiran rong struk. Nyepaki boni. Wong panitiane iki sangat meriah, luar biasa. Paham.
Pak Igan duwowo. Masane kene ganongan balapan lempoh, Pak. Duwowo kene. Ora ngono wong. Lah nyapa? Nang dhewe iki ya kudune ya totalitas. Totalitas ya dicepaki duwowo ngene lek ora koprol kok kono ya ora patut. Lho, kabeh iki wis enek anu lho tujuane lho ya. Tujuane ya memeriahkan iki. Sampai duwowo kaya ngene. Pokoke lek judul kono judul kene tembus panitia arep menghargai. Heeh. Dengan cara nyangoni nongko goreng lek mulih. Kowe aja kaya ngono, suwenep tenan. Alon-alon ae. Lah yo makane aja ngono kuwi kok iso. Kok iso piye? Lah ya dilanjut kok. Ya ora. Lah kok piye kok iso? Aku ngono murep kok ngenekne. Berarti aku ora oleh murep, ora oleh murep. Kudune ning bae iki lho, bae. Ya. Yo. Oh, ayo. Akhir Febria. Yo. Yo. Atraksi kita dari kecamatan Atraksi. Oh, begitu logo. Yo. Oke. Oke, semangat. Ada galengan. Yo. Ada galengan. Oke, semangat. Sas. Ya. Oke. Ya. Oh. Stres. Ya. Oke. Ya. Iya. Sas. Oke. Ya. Oh, sas. Sas. Langsung itu aku. Sumpah. Udah aku. Percil gue loh. Kancil nyolong timun gue loh. Gue balas dendam toh. Ora aku lah. Aku mau pakai. Iki sing anu kowe toh. Maksamu nek kok anggap anu nongko. Ora aku meneng ae. Tak didoi. Kowe carane ben kuat salto. Kuat salto suwi. Dreng betah 5 jam. Minum aki. Ini. Cek dan konsultasi aki. Lah kamu aku padang desentrum ngono. Ini diminum mau dian Mas. Diminum mau dikasih motor. Oh diminum ya. Blotong atau tenggorokanku. Cek konsultasi. Bagi yang pengen setrumit banyak harus minum aki. Cek konsultasi gratis ya Mas. Diminum gratis nggih. Jenengan riyen. Iki lho sing anu judul kowe iki. Si judul kowe iki lho. Greget lele-lele. Bocah iki lho. Iki aja kemana-mana. Tadi iki kudune manut terus. Lah yo. Iki lho sing dodol. Iki lho. Lele. Kowe aja wani-wani Mas Agus to ngono ning. Senep yo masamu wis. Lah dilarang sih kerang dhuwur lah wong ana ibu-ibu sopan kok ana sih kerang dhuwur iki ra oleh. Ora oleh sikile ning dhuwur mergo enek bapak-bapak ibu-ibu sopan yo. Mencrot akiku. Lah iki kudune awake dhewe ngono contoh sing koyo cah iki. Kowe iso nyontone lho. Iso lho. Tenang ora? Tenang. Yo, ada contoh. Malu kono ya anake kono. Monggo sing kepedhe ngesakne nginguan anakan ijing. Anak ijing tak kandange. Kalau ketepuk tangan koplah lho. Yo. Iki mau meriah sekali. Biasa ya Hari ini hiburan di Ngebel. Telaga Ngebel. pas dinone Minggu. Ora koreok tok. Bareokan ki sik enek
Wayangan. Mbah ora kenal, kaya kuwi didongakne Gus, dongakne. Mugi-mugi acara ngebel apa? Kultur. Kultur apa? Kultur spektak. Kultur spektak ya ana sapa? Sapa iki? Kultur spektak. Bocah teko wireng ae. Kultur spektak. Didongakne Gus, dongakne. Dalam acara ini sangat meriah sekali. Kuwi iso bahasa Inggris ora? Kultur. Apa? Kultur spektak. Lah kowe apa macane? Curututare spektak. Inggris bos, curututare. Kultur spektak. Lah ya curututare. Heeh. Spektak. Sing oh ya wis basamu wis koplak. Kowe artine roh ora? Ora roh. Nah, iki ngono delok to. Berwisata karo berbudaya. Oh iya lah ya wisata. Waduh tantang wisata maco wisata ngopi dihibur reok orkes karo menikmati kontes motor sing apik-apik dan awake dhewe kudu ndongakne masyarakat Kebel matur suwun sangat pun rawuh mugi-mugi sing gelem tepuk tangan tak dongakne utange ndang lunas sing gelem tepuk tangan lan guyu tak dongakne rezekine mulih lancar panjang umure sing gelem tepuk tangane banter dhewe khususnya sponsor kudune mulih ngwayaki aku ya gini ngetrum kowe kuwi rokok ya Jarum Super semangat loro badae ya ayo Gus sementing merakyat ya guyub rukun meriah dina iki sing enek penampilan dadak merak yo Botane gregetene ini ya. Bang udah dinyanyak kok tepuk tangan. Kujutan alami mbah ini. Kejutan alami.